sesekarat kapilayu lir gilo kapil tengol wardini pun menika menapa Koko Prabu srengenge kang jumedul ing gagat rahino sisih wetan lakune bakal manjer ing sak tengahe ngakoso amadangi sagung tumuru nanging rekasane lon-lonan bakal anglewang mangulon lantang slok ing gisik ing cakrawala nanging dinten menika perang sampun paripurna kakang perang dina kaping 13 us paripurna ing sawetara wektu para prajurit padha masang grah ananging Arjuna besok pletek ing srengenge bakal kambalan perang gegempuran ing antaraning Kurawa lan Pandhawa kabeh mau amung mratelakake menawa ora ana kang langgeng ing jagat iki kajaba owah lan gisit Janaka siji carita kang bakal tak andharake ana sawijining mandira utawa wit kang gedhe akeh pang satemah godhong kang angrembuyung dadi pangrenggan tumraping mandira mau wit kang rembuyung gegodhongane nganti bisa ngaling-alingi sunaring bagas ora satemah bisa dadi pangyuping wong kang sawetara wektu sumende ana ing pok ing mandi dadi godhong kang rembuyung mau suweneng suwe kang tumuwuh luwih dhisik mesti bakal kuning warnane kang maune awarna ijo royo-royo godhong kuning satemah dadi garing lamun wis garing tumuli bakal coplok saka pang bakal kabur kumleyang satemah nganti tiba ing bantala mangambal dadi lemah lan rabuk kang rabuki nanging ana kala mangsane senadyan godhongan kang rembuyung mau ana kang awujud pepucuke utawa godhong kang isih pupus nanging karana ana sawijining angin kang banget gedhe anyempyok satemah ngraboso pupusing gegodhongan mau saknalika godhong pupus mau bisa tiba andhisiki marang godhong kang gawe nanging kobra-kobra kini jangkah kula menika ambut badhe wangsul wonten ing pesanggrahan Koko Prabu aboten jangkah
mbok menawa tanpa beda kalawan tuk pripala semana kuwi abot anggonmu bakal tetranan sejatosipun wonten menapa Koko Prabu meh angsung ping surya ayo kaleng sanggranya semledruk
kaya sirna karakate. Sajuga sira kaya bisane aku bakal nekake Thank you.
padhang banjir waspa wis purna darmaning urip Abimanyu Bratayuda dadi sarana mesem marang jroning Wardaya gugur pengaruh.